Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi mawi barakah. Yo kiai sholat. Kalau dari anu kabeh, nek kalau iki sampeyan kon rumangsa nek yo kumpul beten, wonten maneh sampeyan. Yo kanu, nggih. Sehingga nalika acara, nggih, teng mriki padha wonten yo sampeyan yo gak teko. Nggih. Wonten kuwi biasa. Rono sampeyan duwe penyono, nek beliau kiai sholat niku pun kabun padahal beliau niku asli dan ada kudunya kan sampeyan kalau tetapi jangan tumrap ridani Gusti Allah ya pun beliau niku sesuk sugeng belahyaun belahyaun jadi lha ngoten niku sampeyan kok gak enak sombong sampeyan kon percaya sampean bahkan nggih jadi sampean sing penting secara pribadi sampean jadi penyono wala tasaban alladziina qutilu fi sabilillah amwatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun nggih ojo sampean nanti duwe penyono nek dia niku sedo nggih bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun sehingga untuk kabeh wong nggih dilalah untuk wekdal-wekdal tertentu akhirnya tidur tentang alam gaib untuk alam sir akhirnya roh bahwa beliau dari itu nembe kumpul bujono winowa lagi diner karo kancane siapa tahu orang roh sampai roh orang tapi itu tekan di apa keterangan itu apa apa nomor 1500 di Ponggol Pak. apa Dia lagi di Al-Ala gitu dan apa A'udzu billahi minasyaitonir A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. udah dibagi lo ya padahal apa dibagi lo mau kodone ora dibagi ya ayo Mbak A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ana khaffafallahu ankum wa amila Al-ana khaffafallahu ankum wa alima anna fikum dha'fa fa'iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa iyyakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. qala al-an saiki al-an dalam mongso iki khaffafa nyendengake sapa Allah anggung saking sira kabeh wa alima lan mudhani sapa Allah ana fikum eksdune iku ing dalem sira kabeh dofan apa apes fa'iyakum melamun ana minggu kudu saking sira kabeh nyatur sapa wong satu sabira kang sabar ya libu monggo ngalahake sapa mi'at ini ing wong kafir 200 ini 100 banding 200 berarti jarai
wong siji mau pira loro nek pisan mah siji ro 10 malah siji 10 nek iki siji musapa loro sampeyan musa wong loro sing blayu dosa sampeyan gak oleh nggih nek musa wong blu sampeyan wani jenenge kok mlebu wa iya kulang lamun ana minggu kutub setengah saya sira kabeh alpun sapa wong sewu alpun sapa wong sewu ibu mengalahke sapa ya alfa ini ing ngewu billahi kelawan ini Allah wallahu ta'ala bi Allah masabiina iku teping dalem sertane wong-wong kang padha sabar ana iki di masa sekarang Gusti Allah ngelingake marang sira kabeh Allah pirsa sira kabeh ku padha apa saking mrai wong kafir tinggal 10 sira kabeh dadi yen saking golongan iki ana wong 100 sing sabar bisa menangake wong 200 saking golongane musuh. Karena mundur. Lan yen saking golongane ana wong 1000 bakal bisa ngalahake kabeh 2000. Iku kabeh wis ana idine Allah tegese wis dadi kersane Allah. Allah iku tetep nulungi wong-wong kang padha sabar. Imam Bukhari riwayatake saking Ibnu Abbas nalika tumurune ayat iya minggu isna sabya ngatai para muslim padha paham yen wong sabar siji ngadepi 10 ora namun mundur utawa wong 20 ngadepi 200 ora namun mundur nuli ayat al-an khafafallahu ankum sa'khirimu tumbuh mitur lahir riwayat ini dawuh al-an khaffafa sa'khiriku nase tegese nyalini ayat iyakum ikum isyruna lah Ibnu Abbas dawuh bar Allah Ta'ala paling kene kesabaran muslimin malah kurang miturut kae tenang mawon jatahe kok loro-loro karo tak wani nggih bayangane wono napa dibujak wong motor jibra-jibra kabeh wani wong kabeh loro jadi gawe iki nuduhake yen menenge wong 100 lawan wong 200 iku wis dadi sunah Allah kanggo wong mukmin lan iki nggih bangsa keimanan tenang mawon sampeyan iki pancen jatahe kanggo nggih kemungkaran sampeyan jatahe wong loro musuh tenang mawon sampeyan bangsa iman ya niku nggih soalnya itu dadi sunah Gusti Allah nanging wong iku padha sabar nggih jenenge sabar apa lali lali wah lali aja jadi kan anak sabar ya gini maka nafsu supaya tetap mapan menarik angger-anggeri Gusti Allah jadi nalika sampeyan kategori sabar nalika contoh wae sampeyan gak duwe duit nggih gak duwe rokok akhire sampeyan go berang menang-menang mau tengah dalan nggih sakane ora sampeyan janji duit itu berarti ora sabar krono amal kok gini ada Gusti Allah malah butuh kemaksiatan niku akhirnya nyala-nyalani kok ape sabar ora situ krono maksiat iku ora manggon ngene anggere Gusti Allah toh anggere Gusti Allah ku pirang-pirang sing kudu ditetepi dening kawane Gusti Allah nalika sampeyan ibadah sampai kudu ngerti teori ini kudu ngerti niku kok ngerti Gusti Allah kali-kali sampeyan jare ibadah ra ngerti muni ora atur akhire kategori sabar gak lebu nggih
karena sabar iku mengkek nafsu supaya tetep mapan ana ing anggere Gusti Allah. Semoga tekane pertolongan Allah marang wong kang sabar uga dadi sunahe Gusti Allah. Sampai dituli Gusti Allah nek sabar. Tapi nek sabar mesti ditulungi dening Gusti Allah. Karena itu dadi sunahe Gusti Allah. Lah wong kang arep gawe jenis cita-cita luhur. Sangka iku ing akhir surat Al-Imran kita wong kuwi diperintah dening Allah supaya adu kesabaran karo musuh. Dawe Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. Wong kang beriman sira kabeh bisa bersabar lan adu kesabaran karo musuh-musuh. Lan bisa padha njaga hubungan antara siji lan siji lan wedi marang Allah supaya sira kabeh bisa gawe wisata liya. Kudu iso njaga hubungan antara siji lan siji, hubungan baik maksudnya dijaga hubungan. Lah wong ora iso njaga ora sabar. Gak sabar. Lah rata-rata wong iku nalika akhire umpamane lho bentuke sing rata-rata kedadian boten kene masjid, boten kene musala sing dhisik mau arep porsi kuwatir nek ingat sing anyar tekane musal rata-rata ngoten niku. Mulane nek cara kula mending apa nggih alur madzhab nek kowe gelem budal aku tak nututi wong turu wae tak nututi. Nek kowe butuh nang arep monggo aku tak nututi tenan tenan mawon nggih. Nek kowe budal aku tak turu bangsane opo. Ora masuk. Ayo sana disengku ini rata-rata mbok goblok mbok orang nalika ana wong sing rumangsane miturut sabantaran untuk mungkin diarani sami surat akhirnya ora gelem melu njaga kestabilan sosial. Padahal itu penting. Njaga hubungan antara siji sini. Ada dasar wedi marang Gusti Allah. Nek kon ngoten supaya bisa gawe cita-cita luhur niku. Dadi sing nekani padha niku. Tetep wong sing gak gelem njaga hubungan antara siji lan siji. Niku sing nekani padha. Mulai kok saat wong boleh bicara seandainya, boleh bicara seandainya, Majapahit tidak akan runtuh, Demak tidak akan bergeser, Pajang akan tetap kenyar, apalagi mata. Tapi kok berarti jaga, berarti ngoten niku, lah ngoten niku, nggih diterima mawon. Ngoten nggih, betul ngoten niku. Di mestinya kita kayak bisa buktiake bener apa kan dijawabke dening Allah Taala niki tentang dawuh niki pengertian dari dawuh praktek kehidupan tentang dari dawuh niki pun cetha pun jelas ora kita sah. Kamu cek orang ngaji kenikahnya pun maka dari Nabi aku dan aku asal tajus kenafil turidu na'ud dunya wallahu yuridul akhirah wallahu azizun hakim. Waalaikumsalam al-Fatihah. Ya Rabbana ya Rabbana ya Karim
ibadah